nyidikake utawa mbuktekake yoga kita ingkang uncak saka guwa gerbane tetimbangan kita Kunti Talibrata ingkang lagya yuksa sabta candra kamulon wingi. Matur sembah nuwun saderengipun ingkang wayah munjuk pukulun sampun kepareng paring pangandika lajeng kepareng kulaan lajeng aken panuwun kula wonten pundi mapanipun yoga kula bilih pukulun boten kepareng mangsulaken dhateng jagat mercapada. Nuwun sewu pukulun kula boten badhe wangsul wonten mercapada. Oh ngajwalaju durung iki mangsa kita ayo nganti iki mangsa sejatine Pandhu yoga kita tumeka nang pangayunan ulun iku pancen ulun sedya. Leng-lenging dia mangun mangu-mangu wong wang-wang winangun kang lagi amangani. Om om panenangi onenging nolo panenangi onenging nolo sangyang jagat giripati ratu-ratuning jawata tridasa watanawa mandi ciptanira putra Pandhu Diwanata patut layan Dewi Kunti Talibrata ingkang ngedeng yuksa sabta candra wis nampi sabdayuriwang jagat nata ingkang winastan dat sifat asma apengal dating agesang asma namining tumitah ana madyapada apengal pakaryana pakaryaniro ing tembe dumadine jagat mercapada kudu jumeneng jejering satriya kang ambek utami awas nimbrasta ambek angkara budi candala memayu hayu harjaning jagat dereng ngantos telas pangandikan wang jagat diripati katungko pisuwaniro Prabu Pandhu Dewayana. Pandhu para harjo pisuan kita dahat kapundi dipinambi sabdanipun yang ati dikuluni wang jagat noto keparing mundi periksa pisuan kulung pangestunipun pupulun mboten manggi sambil kolo sungkeming pangabukti konjuko sahan daping kepodo ulun topo Pandhu kita bodohkan ira harjo kulung pangestunipun pupulun betoro narado sungkeming pangabekti konjuga sahandaping kepodo. Yo yo, ulun tampa. Pandhu kawulun wuh. Sadurunge kita munjuk, sejatine ulun wis priksa. Wigati sowan kita nang pangayunan ulun sumedya nyidhikake utawa mbuktekake yoga kita ingkang uncak saka guwa gerbane tetimbangan kita Kunti Talibrata. Ingkang lagya yuksa sabta candra kamulon wingi. Matur sembah nuwun saderengipun ingkang wayah munjuk pukulun sampun kepareng paring pangandika
lajeng keparing hukulan lajeng aken panuwun kula wonten pun dimapanipun yoga kula glipuk kula mboten keparing mangsulaken dhateng jagat mercapada nun sewu pupulun kula mboten badhe wangsul wonten mercapada. Oh ngajwa laju durung iki mangsa kita ayo nganti gege mangsa sejatine Pandhu. Yoga kita tumeka nang pangayunan ulun iku pancen ulun sedya geni. Amarga kita iku titah turun Bathara Brahma. Kunti titah turun Bathara Wisnu. Kita iku turun Brahma, Kunti turun Wisnu. Turuning Brahma Wisnu manunggal samiji dadi putra-putra kita. Ya Wija Kangka, ya Wija Sena, ya Kang Angka telu. Kabeh ulun gadhang dadi jagoning jagat. Ya mung lan umpan lan mapane kang beda-beda. Lamun kita sumedya mangerti, yoga kita kang yukswa Sapta Candra kang ana ing pangayunan ulun. Lamun kita dulu yekti samar-samar ora cetha nanging mesti kita bisa ngarani yen yoga kita iku satriya bagus. Ini kepingin kula badhe ngrangkul mboyakno mergo kita iku sinasaban wadak nanging yoga kita durung dening nanging kita mulat nadyan ora kanthi terwaca kita bisa mangerti yen yoga kita sumorecah yane tur bagus warnane. Iki yoga kita ulun timbali sejatine yoga kita tumitah kono madyapada ing tembe ulun percaya dadi betenging jagat ulun gadhang dadi jagoning para dewa urip netepi darmaning satriya kang ambek utama lan ulun paringi nugraha wiji mulya besok bisa nurun ke sejarah ini para narendra. Leng-leng indriya mangun mangu mangu wong wang wang winangun kang lagi amangani. Matur nuwun pukulun semanten peparing kanugrahan dumateng ingkang wayah Pandhu. Namung kula sampun dawah prasetya kula. Kula mboten badhe wangsul menawi mboten sesarengan yoga kula. Senadyan kula mboten kepareng anggrayang anak kula. Nanging kepareng kula wangsul dhateng mercapada nyarengi dhateng yoga kula. Mapan yoga kita wis ulun paringi dawuh lan yoga kita ora bakal tumpang suh nampa dawuh ulun. Amung ulun paring pangandika marang kita ya nggir yoga kita patut kelayan Kunti Talibrata kang angka telu ulun paring kekasih Raden Arjuna iki jeneng ulun kang keparit. Lamun wis lair nang jagat mercapada kudu kita paringi kekasih Raden Arjuna dene kita nambahi kena. Lajeng mengko werdi kados pundi werdine Arjuna bisa ditegesake banyu ana wadah nanging sedya ulun ulun paringi kasih Raden Arjuna ingin dipapan besok bakal mengerti lelabuhane yoga kita Arjuna dadi sesambungane katresnan yoga kita marang para kawula iku ora mung kandhek ana para kawula najan para dewa para ratu para pendhita tresna karo yoga kita Arjuna najan kawula cilik darai ngasidro popo liman uga ngerti lelabuhani yoga kita Arjuna
Kulo banjur pralambange Arjuna menang dadi mantuning dewa, mantuning ratu, mantuning pendhita, mantuning cacing, mantuning lemut, mantuning lawa. Iku aja tok tampa lomba. Sejatine Arjuna menang ditresnani dening sapa wae. Wong saindenge jagat raya ora mung wong nuswantara. Nanging wong saindenge jagat raya tresno marang Arjuna mergo ngerti lelabuhane Arjuna yen gawene gawe tentrem jagat raya. Matur sembah nuwun pukul paring kanugrahan dhateng ing wayah Pandhu ingkang semanten. Menika yoga ingkang badhe netepi kekudangan kula. Tegesi wang jagat noto minangkani panuwun kula. Ya. Kita enggal bali yo. Dene sadurunge kita manjing ngonong kadaton ing Hastina. Arjuna wis bali ana ing jagate Kunti Talibrata. Matur sembah nyuwun. Nyuwun tambahing pangestu lelungsen ulun bakali. Puji rahayu ngayomono laku jentro kita. Nyuwun pangestu pulun kanika putra. Iya nggih, Pandhu sing ati-ati kula. Kekasih kula ingkang peparing Pandhu Dewanata Sudarma kita bakal nalurekake utawa nerusake kekasih ingkang kula paringake iki. Wis ora bakal tumpang suh kita nampa pangandika ulun. Kados sampun mboten ing wonten ing karempit syukur bejo sewu kita kalenggan iki ulun rilani bali ana mercapada. Nyuwun tambahing pangestu kukuluni wang jagat noto lorong sendak bakali puji rahayu ngayong mono laku jentro kita pulun dorol rodo yun pamit ingin hati-hati yang gerar Arjuna wang sulipun Arjuna saking kalangan jenggung seloko dateng jagat mercopo doeling-eling menikah diri kita jangkep awit saking doyo panguasani wang jagat noto kinurung wujuding cahya medhak wonten mercapada panjuluning titah jagat mercapada wana ingkang amestani ana dari basa kita.